ora iso. Iki family kethek. Tak takoni kewan meneh. Iki jawabane apa? Kok mergo ratu-ratu lagi sebabe ngopo? Sebabe pitik ke mripate ya ning pilingan kanan karo kiri. Ora enek pitik mripate ning ngarep. Mripate ning kene dawa, mula rasah sing mripate ning ngarep ki manuk ceguk. nesu. Berarti wis ngerti. Saiki tak takoni saiki kewan meneh. Apa? Kowe nek ngerti. Ah. Kirik kae. Ayo. Iya. Wetenge ning ndi? Ayo. Oh ya ning isor. Ning isor. Ning isor. Ngisor. Salah. Lah ning endi? Salah. Ning endi? Kirik ki wetenge nang pupu. Wah, aja ngawur. Aja ngawur lho, kowe jangan merubah anatomi lho. Aku ki wis mempelajari. Piye? Kok iso ning anu iki piye? Lho, endi ngomongi? Iki lho cahe ning kene iki cahe. Oh lah kuwi. Kok iso ning anu ki piye? Weteng kok iso ning pupu ki? Lho, mergone Penjelasane piye? kayak kirik kae. Heeh. Nek nguyu. Heeh. Rak mesti tak ngene. Heeh. Kayak mergone nek mengene iki ora iso metu. Terus digoleke pupune, lagi metu. Oh iya. Oh iya ya. Bener. Kono keluarga kirek kok ya. Lah Iya bener. iki meng logika berjalan. Aku bali ning pitik. Pitik nah iki piye. Pitik jago Heeh. karo babon. Heeh. Kuat ndi? Ayo kuat jago. Salah. Kuat jago Wong jago ki iso blonjo kok. Kok jago kok pitik jago kok iso blonjo? Bisa. Blonjo piye? Tuku kerupuk. Kuping amandel. Kayak iki ngono kok tuku kerupuk. Ning yo Pitike kono apa kowe? Ayo kono. Ha iya aku lek ngono kuwi kok. Kowe do jawab kuat jago kuwi salah. ya sing bener. Podo-podo penelitian, kowe mau meneliti kirik. Aku neliti pitik. Pitik jago karo babon ki kuat pitik babon. Kok iso? Wis tau weruh jago gendong babon? Nah, babon gendong jago. Saiki. Mbok engko. Lah engko ki ra bubar. Oh, kowe iki yo. Saiki kewan apa sing misu-misui sing duwe? Ora ana. Kewan kok miso-miso karo sing duwe. Wong kewan kuwi diopeni kok mesti nurut karo bendarane. Apa? Kewan apa sing misu-misui sing duwe? Pitik kuthuk kuwi. Kok iso? Wah, kowe mlaku nang kono ora ngarep pidak ra kowe dipisui. Piye? Nyak. Iya. Terus Picek. oh, Iso. Sampe kae iki ora picek-picek ya. Kae iki piye. Ngono. Lah krunguku ya ngono kok. Oh. Ana nek sing luwih kasar ana. Apa? Aku wingi iki nang gone kae lho nek Kang Petruk. Heeh. Liwat kono ndek pitik kalkun. Heeh. Aku liwat ya dipisu yo. Piye? Koclok. Oh sing liwat kowe jujur berarti pitikku. Kae iki ora koclok-koclok ya. Kae iki ngono. Kok koclok-koclok. Wah tak bualang ya Arpan. Lah terus? Mbok balang. Kenek. Enak. Muni piye, Dek? Saya seru lah ngono. Piye? Kocok. Ayo, gendingan. Gendingan wae. Wis ora usah dadak ayel-ayelan, rasa dadak padu. Gandengke usume iki usum peperangan, awake dhewe jejaga ning tetep ngelingke nek iki sasi Agustus. Oh iya. Duwe sejarah dhewe. Nah, kemerdekaan Indonesia kuwi direbut dan diperjuangkan oleh para pejuang dengan darah yang mengalir deras dari tubuhnya sampai meninggal. Mula awake dhewe sebagai penerus. Lah kowe muni nek pahlawan to? Iya. Iya menawa Pahlawan nek zaman apa kok semono. diomongke pahlawan? Kenapa? Sebabe Mergone wis mati. oh nek wis mati disebut pahlawan. Nek urung ya ora. Ora diomongke pahlawan. Oh iya. Lah berjuang wis mati terus diomongke pahlawan. Nek kuwi aku ora ngeyel aku. Padha wae karo koruptor kae ya ngono kuwi. Nek koruptor? Nek urung kecekel ya urung mau nek dunekke koruptor. Nek kecekel iki lagi diomonke bener lagi konangan. Iya. Betul.
17-an. Pas, 45. Nah. Kalau kae genderane ku mepet angawe awe abang putih sang diwarna iku embang sejatine negara kita wis merdeka kan ada dasar Pancasila dumadi kalaning tanggal 17 Agustus sasine nuju taun 1945 Urut. Harambat teratahayo Ora gajeng, kurang jeglek. Oh, balik Iya. Harambat teratahayo Iya, iya. Sabar, sabar. Sabar. Iki bengi iki gareng budrekan lho. Gara-gara ibu ketek mati mau. Gara-gara dionekke kethek iki mau. Wong bagus e kok ngene kok. Arep iki kene ya arep muni rambat teratahayo to kono gendalan kono. Ah iya no. Oh lah iya. Sepiro? Semene. Sakmene. Suarane. Hei. Rambat teratahayo. Malah kaya pewerewangan. Lah iya wong nek jaloke dirungokke. Neme sepinten, Mas? Nemet Arambate rata. Ah yo. Sing kepenak ngono lho. Lah ya 6. Heh? 6 to. Dhuwur jiko dhure. Anane. Ro. Mang tutuk. Ro. Wis nutuk urung to? Wah, Wes, Kuping iki nek pilek ya ngono kuwi. kupengmu iki lho. Ah. Ora mati. Yo. Sabar, sabar. Arambate rata ayu. Urut. Rambate ratahayu. Tumandang bareng maju nunggal tekad rahayu. Merdeka, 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 bumi kelahiranku. Merdeka, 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 bos tetap merdeka. Merdeka. Iya. Biyen wis ta Merdeka. merdeka ki ngopo? Bebas. Oh. Bebas kok. Oh, bebas ya. Iya. Pokoknya sombok, Jare keproki ngopo? bebas. Tegese bebas ki ya terus aja ngamplengi ngono kuwi tegese bebas ki kita bebas. Aku ki sedulurmu tuwa lho. Heh? Lho, jare bebas. Lah ya merdeka kuwi bebas. Oh. Aku terus maplek. Lah jare ya bebas ngopo-ngopo ki ya tak plek ngono. Ya bebas tapi ora kok sakarepe dhewe. Aja diplek, pateni malah ora apa-apa. Oh ya aja ngono ta, Truk. Ora sabar. Mesakno wong ya tanggungane sik akeh. Mula kuwi wong kaya aku iki Heeh. nadyan to tuwa dhewe. Iya. Ning lak aku ki ora pati cetha. Sik. Apa ono sing nuwekke? Heh? Rak ya kabeh rak ya wong ya do tuwek Cetok dhewe. piye to kuwi? Lah iya. Tegese ora pati cetha ki lak mergo kira ngono lho. Heh? Mergo kira ora pati cetha. Oh, ali ra roh apa-apa. Ana penampakan. Apa sih ta? Iki ngopo to aja meden-medeni? Iki aja nekon-nekon lho. Apa? Blebet putih. Brebet putih ki pocong lho. Hantu. Wush. Wah, kowe aja Ngambah lemah apa ora? Heh? Ngambah lemah apa ora? Wah, lali aku kuwi. Tonton videone sik. Eta ora. Sik. Wo, sik to. Aja duwe pikiran elek sik. Ketek kuwi bendera-bendera Sik aja ngrembug kethek. Kowe aja emosi sik. Mungkin
di antara bendara-bendarane awake dhewe prajurit Rewanda kuwi sing putih lak ya ana to. Kethek putih kuwi liyane Anoman ora ana. Ono ya ming ora Anoman. Aku mau ngerti mak dudut Blas but putih. putih. Engko gek Nah, ndara anonim kuwi. kok anonim. Anoman. Anoman. Yen ngono iki mesti ana apa-apa iki. Iki mesti Ono apane? kahanane Nang ndi? Apa-apane nang ndi? Iki mesti gawat iki. Nang ndi? Iki genah iki. Sing Kowe iki dong apa ta? Lah jare ono apa-apa golek tak goleki kok tak ewangi goleki. Aku ki mikir. Heh? Mikir. Oh dadi Mikir yo rasa karo mlaku kene kan melu panik, melu ngetutke kowe to. Lah nek ora dipikir karo mlaku kok utange rasa. Ngene, Kamangka ki lak kahanane lagi perang to. Lah, lagi iya. perang antarane kethek musuh buta. Ah. Ning ki mau kethek. Ya putih. Nek Lah putih iki buta putih ra enek oh ya. ora enek. Ono. Nah, tegese kethek putih ndoro Anoman. Ha. Ketek putih ndoro Anoman kok Ning adat saben ki ndoro Anoman nek petuk karo awake dhewe lak mesti lak. tur iki Sapa ning nggon aro? paperangan lho. Lah iya. Kok yo apa selakat pengen ketemu bojone apa ya? Heeh, Terus nilapke ndoro Anoman ki gek wingi ki munggah kaji. ya Ndara Anoman mbak kaji. Nganggo putih-putih kan. Oh larak ngono. Heeh. Terus kondur. Tuh. Ning nek ngerti awake dhewe kok meneng bae. Lah Kok iya. gek dudu. Heh? Lah ning Lah, kethek kethek iki iki lek putih. Berarti ya hantu mau no. Wah, ana kene kok. Sik. Nganggo buntut apa ora? Buntute Buntute ning mburi apa ning ngarep? Ayo nek buntut iki mesti nang ning buri. buri. Oh ya enek Buntute. buntut. Ana lho buntut ning ngarep. Ya ora enek. Ana. Apa? Apa? Wis urung tau ora ta? Bro. Pitik jago arep didol ning pasar lho, buntute ning ngarep. Iya, bener. Ayo, goleki. Ayo, di golek siap lah. Nanti Nang di. Ono. Oh, oh. Sirarasa aprang pupuh lan
panguriping kapibolot ingkang lata maul sadi tandur ning Depok ira. Oh Patih Andila kula wonten timpalan ingkang adhaus sinuwun mangertiya pukulun Rama Wijaya wektu dina iki tapak semedi ana sakjroning kendhaka ana ing pertapan Mangliawan kene mula kang saka iku iki ngono dadi kewajibanmu nggonmu ngayomi marang Ratu Gustimu Dudi tansah ngestakaken dawuh mula kang saka iku kayuananing pukulun Rama Wijaya tak pasrahake kowe lan para prajurit Rewanda nggih ngestakaken dawuh kabeh Rewanda dina iki pagaweanmu ora enteng pukulun Rama Wijaya lagi nglakoni Lagya tetebengan sakjroning Narpati Sugriwa kula tuwin tak jaluk Patih Anila aja lirwa ing waspadan sanadyan to ana telik maling Mangindra ora kena Jala nyaketi kendhaga kuwi mau niat ingsun kabeh padha pegat ing kaprayenan Amawikna kudu waspada ya kabeh para Rewanda wong Ora jagat ya turu kabeh Malah hawane dadi atis kaya ngene iki awit karsaning Bathara tan ana kang krubeta lho kok kados ngaten lah iya to kados yaku samya Anindra kepato Dene orang gondro spiro para prajurit Rewanda andane Rama Wijaya padha ngletak turu kepati. Wah. Yo iki dadi wancine aku bisa nggunakake supayane bisa dusta Rama Wijaya. Mula dalah. Katon mencorong cahyane apa kae? Rama Wijaya. Tak dosane. Jan kedapi-dapi topo wae ana sajroning kendhaga. Aja tok kira trigangga ora ngerti. Aja alok kelangan. Para prajurit, swela kiri. Wis ben bubuk ngantuk iki. Kemuli. Sabar. Aku ngerti nek iki kabeh sedulurmu iki ben Sabar, Ren. sabar. Iki mergo mbok ketabrak mbok kuwi ya ora ero iki. Sabar. Jalarane opo ora ngerti. Ora ngerti. Nek babune kuwi aja nesu-nesu. Sabar. Iki ora ngrembug ketheke mau. Lah terus. Lah iki kecek-kecek kaya ngene kok. Iki kan yo kethek, iki lah yo kethek. Mau kuwi ketabrak truk nek iki ora iki ndoro-ndorone dhewe. Kowe iki piye to iki jare iki Aja rame-rame iki bubuk angler banget lho iki. piye iki coba?
Piye? Piye nek ngene-ngene iki piye? Ki mau Sabar. Toreng. Sabar. Aku wis kondo Toreng. Nek sing wis ya wis. Sabar. ya ora kok ki mau jare Ndoro Anoman tekan kene ndi? Oh, ora nek. Loh, Ayo. kok Ora nek. warnane dianu sik warnane. Sik. Kuning, ijo, abang, biru. Lah. Wi. Katon. Kok ya tega men. Karo dulur dhewe kok ya iso nganti dipulasara kaya mengkene iki lho. Niki mang napake, Mang napake? Mang napake. Kula niku percaya panjenengan niku sekti Mahambara. Heeh. Aku terus Apa nggih ampun sak wiyah-wiyah kados ngeten to. Ndoro Anggoda, Ha. Ndoro Anila, Ndoro Sugriwa, Ndoro Jembawan, Ndoro Danurwenda. Ireng iki kethek apa to? Kedak oglang ya, Le? Iki nduk anu no. Cocak rawon. Hah. Kok do klenger ning mang napake? Kosik to, Reng. Kok kosek wong wau niku Sakniki kok Petruk kosek. niku Lapas Jaga wonten ngene niku Niki nesu tenan iki kula. Sabar, iki kok kethek malih keluarga kethek malih loro iki. Sabar ro. Kowe mangku jaremu cerita yen to Ndoro Anoman niku mak klepat blas Ah, ngono. putih to? Heeh. Terus saiki ana kedadian kaya ngene iki. Lah. Terus sapa coba? Sampeyan aja ngoyo nanti. Niki wau dawuh. Iki kepiye to Gareng? Lah nggih wau niku enten klebate Ndoro Anoman. nggih. Heeh. Kula susul. Aku tekan ngriki kabeh pun do klenger ngeten iki. Mangke pun kados ngaten Kok iki. dhisik. Reng, Gong. Aja sing mesake iki lho kademen iki. Bubuke kademen iki. Oh, Ndoro Anoman. Petro, Iki wonten dawuh. wiwit mau ki Anoman tansah sarimbit bebarengan kelawan ingsun kok malah kowe kandha yen to ana Anoman tekan kene iki kepiye to? Pangapunten Raden, kula menika Nah. mboten Ndoro. Saestu. Sekawe kanggen kula dijagi wonten tapel wates kalian Kang Gareng kalian Dik Bagong menika. Lajeng lah kok wonten mak blebet. Alon-alon sik mau. Ah, Alon-alon sik tik tik but putih. putih. Kamangka survei membuktikan Apa kuwi? nek kethek sing putih niku mung Ndoro Anoman. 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 Apa sajrone paduka kuwi bebarengan karo aku, kowe nilapake banjur paduka mlaku menyang kene Disiki andalane laku. perkara kados pundi Anoman? Raden, paduka lak kertos piyambak bilih kula menika nderek dhateng paduka. Wonten pundi paduka kula dherekaken. Ngertos kula nggih Boten ngaten. Lah kok Ah, dumadakan lamun ngono kawan? Nun. Nggih, pripun. Coba. Kowe bener ngerti yen to Anoman glibet ana ing papan kene. Nek glebate niku nggih Kula kedhek praktekke. putih. Oh ngeten iki lho. Piye, Metune coba. ngeten lho. piye, Truk? Praktekno, Truk. Oh. Ngeten to. Wah, nek iki Ah, Terus ngeten. lagi wis. Terus ngeten set. Hek. Ngoten niku. Pun Niku putih. aku ya mung manut kowe lho. Aku ki kira dadi rapati cetha. Aku mau ki pas gendahke karo Kang Gareng. Ngrembug Kowe kethek. jare mau klepat terus ngono. Kowe Raden Iki jajan Anoman. iki tenan apa ora? Tenan Ana niku, peleres. Pak. Paduka kala wau mboten nilapaken kula Raden. Estu Raden, napa ginanipun kula garoh dhateng paduka, Raden. Yuh, ngono kawan. Nggih, Nggih, yen dawuh. ngono mbok menawa ana bab-bab sing gawe cubriya ing ngarsaning sun. Yen diwaspadakake para wadya Rewanda iki durung temekaning pati. Katitik saka napase isih ketara, isih katon. Oh, Kaya nggih, dene nggih, wong nggih. turu kepati. Mula saka kuwi mulih bisa waluya temahing jati temah nirmala, ewang-ewangan aku bakal matek aji murih bisa waluya meneh. Oh, ngaten. Ayo ndonga. Ayo, donga. Donga. Sing kepenak. Dongane sing kepenak. Golek nggon linggo sing penak. Aja nggodha lan ngrencana apaning sun ya sun jatining urip tumat
atiku saka henu hanang heninging cipta sing ngangsana ing tawang towang prajaku sinebut puraken cana bebetenging rajak wasi ayo Narpati Sugriwa Anila anggota lan kabeh kasuwun dening Sang Wadya Gunawan Wibisana tinungkulan ron lata mau sadi tangi grek kahu tangi kabeh tangi Atek malah sing klenger pindah. Wah, lagi Dik. Cek. Ngapa? Kita ngompol iki. Ondoro Terus kethek. kabeh. Truk. Nggih Petruk malah genti klenger lho. Wis rampung, le ndonga kuwi wis rampung kuwi le. Wah, au. Wah, nuruane ro wis gumregah. nuwun sewu Narpati Sugriwa Kados pundi Raden? kula menika nguwun ing atasipun paduka menika kaprasahan kapasrahan rumeksa karahayoning sinuwun Prabu Rama Wijaya ingkang nembe mangsah semedi wonten ing salebeting Kendhaga Kencana. Nanging parandene gungun lasing manah kula paduka sami tilem wonten mriki menika kados pundi? Sinten sing tilem? Lho. Wonten ingkang tilem. Menika sampun dados tanggel jawab kula kaliyan para rewanda. Jagi kayuananipun pukulun Rama Wijaya ingkang tapak semedi wonten saklebeting Kendhaga. Biyuh saka rumangsaku Wes. para nayakaning praja sing mung nengenake kasaguhan ning golek belik nek. tenane mblenjani janji Lho. lan tepi kewajiban iki yo ngene iki salah satu Boten. Kula menika menawi jagi tilemipun gilir gumantos. Dados wonten ingkang tilem, wonten ingkang jagi. Sampun dipundhum, sampun ngantos paduka maiben pancen kedahipun menika ngaten. Sing saperangan jaga, sing saperangan tangi, sing saperangan neh ngaso. Lah niki wong Lah ngaten. niki wong sementen kathahipun sami belasah kasulayah ngaten. Lho buktine napa buktine? Buktine seksine iki, seksine. Nih, niki. Nah, niku. Lah, niku jenengan niku mau ngipi napa iso teles kabeh. Aja. Aja sembrono. Lha niku nyatane oleh kula. Ya ta, ya ta. Bener. Nah. Buktinipun kula Ndara Narpati saderengipun Raden Gunawan kalian Ndara Anoman menika rawuh, kula mriki kalian Kang Gareng kalian Dik Bagong menika sedaya sami bubuk. Ora apa to, Dik Bagong, Om. Karo Dik Bagong lho. Kare Dik Bagong niku. Apa ya bener Dik Bagong? Nah, Lah yo. Dik matur Dik. Salah. Ngaten le Den. Ana maju, Kalau niku, maju. nggih, Wis saestu. diceluk Dik maju. Ngendikane pancen adik. ngendikane Kang Petruk niku saestu leres. Panjenengan kala wau niku sare sedaya. Panjenengan ngorok biantre ora umum. Wah, nganti Sapa sing ngorok sapa? Sing ngorok sapa? Iki aja nesu. Sing ora